Tak keder-keder masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Masih bersama kami Maggie Duta Channel. Pas buat enggak? Tak keder-keder masuk. Oke. Kali ini kita mau bersih-bersih di rumah ini. Wah, suwira tak endangi bola iki. Yo alah omahku. Kita nggih ngonten biyen kae bola, ya Allah, ya Allah. Yo alah. Sing tenang ya omah. Bakal tak ngeni neh awakmu. Iki karo ibu bola. Ibu karo Jindra. Sik. Wah, kayak ngene ya, Bu ya. Wih. Oh, lagi sapa Bu sing murah arek nek kene iki? Lah iya dileboni nang tilase. Lah iya. Lah iki lambene via iki. Heeh. coba ya rene ya. Heeh. Lah ora makan. Ceng kok iki kok. Iki lambene via kene kerdus ini ya. Kuwi lho di salah kerja kuwi kambine Jendra iku. Wonge digawekan kene mbak ta. Heeh, wonge ya. Majikom barang iki. Oh iya majikome Enggak nek anu ya. Enggak iki. lambene via kabeh nek kene ben cah sira. Kan jopo kono lho. Ini ngemper kono lho. Kan ngemper kono wis wae saya jipo. Oh iya. Derek ngabari. Ya alah bola iki omah pesane tak ngonten ya enggak ya. Nggih konten nggih. Iya, Wis duka dan lara iki ngene iki. Suka terara. Heeh, duka dan lara. Bisa gak ngene iki bolo. Lagune. Tak keder-keder. Lagune. Kok lagune nganu, Ding? Atau dua. Apakah ini menjadi suratan perpisahan penuh duka Ya bola lara? dan rene bola. Stoi. Ndi bola? Iki opo ki? Beh, Nanti kae dan ki opo? gongetane ya. Oke. Bisa isik ta tapi. Masa Iya. kok nggowo koyo ngene iki? Ono digo gongetan ki bisa enak etan. So, Itu yang paling penting. kompor. Iki gelis bola iki nanti lah nyuting madhep iki. Iki paling gelis bola. Nah, terus nek gelis iki. Tidak menyuting itu. Iki. Iki apa iki nek flash lho bola. Tes. Iki digo balik. Iya, tes. Iku balik iki bola. Iki wong iki ngonten mau lho yan. Wah, ya lah. Akeh kenangane iki. Iki ada apa? Oke. Coba tekan iki. Iki apa digo kabeh, Bu? Apa lho? Wih, Iki ya iki disimpen. Piring kan ngene lho bola piring kuwi. Piring iki. Kene. Lah iya disimpen kan nang ngisor. wah. Nang ngisor. Penting majikom mbek kuwi lho. Bola. Gelis ya. Satu segelis iki. Majikome Mbak kuwi. Iki. Kae barang Iki lah. musikom ya gelis. Iki Iki. posisi wis gelis iki sing bahan ini iki kan digital. Nek ora ngene-ngene iki apik ra. Lah gelasnya nanti salah ta? Gelas? Nah. Pur enak gelas edoan. Akeh lho. Nek nggo rene akeh kok. Ngarep. Disayang sama Wah, iyalah. Tenan iki ngonten biyen yo kene iki lho ya Allah, ya Allah. Wah, iki kok kacamata wisik iki. Wah, iki anakku apa iki? Le. Saman, antuk ya? Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Antuk ya, An. Yo lah. Iki kamare bola. Wah. Kamare. Iki. Yalah, tenang ae, sok tak nggoni neh bakal ae. Wah, Mas Angga ditandak langsung gampangan. Wah, ngelem wi. Ora ngelem ae tenan to. Oh. Buri enggak buri parane. Coba ngarep. Lailok sini. Ayo polo-polo. Ayo, bos, dewangi bos. Iya wi.
Oh, Bu. Kok lek nggawa anu ke apa ke? Lepek ke ya akeh mau saling ngendi? Lepek. Heeh. Ora enak no lepek. Aku nganggo bane lho, Pak. Iki lho mengkoke nang ndi ta? Kok kuwi? Nanti parane wisan. Digongetan ya, Bu. Iki tremos barang wi. Iki nggawa ya. Heeh. Digongetan bola buka kasih. Sementara iki gak dinggeni sik iki sementara omah iki. Sok bosok bakal dinggeni neh. Kuwi buka kasih beri piye, Bu? Hai. Apa nduk? Bene. Iki digawa ya nggawa apa omah-omah akeh. Nggih. Ning mbak ya. Ono. Ngarep ra enak, Mbak. Lah njen kok akeh ta ta? Dene ndi? Iki dodoi. Iki lho suwi ya pisan. Suwi ora apa-apa minyake. Heeh. Iki Mas Angga nyapu-nyapu wae. Gampang candak Mas Angga iki. Ya ngono ora tak ngomong. Tapi ora banter-banterne dilem-lem kok banter-banterne jeduke lho. Jendra sini Jendra. Duduk le. Duduk le kene le. Ora piye to kaya ngono enggak. Iki sun iki ijek iki. Isik Bu. Lah iki bocahe ora doyan. Sapa? Anak. Anake nggawa akeh mbok kuwi lho ora digawa pisan. Iki to kok mesti ngono e. Jadi plastik ngono kayane iki pampers e. Heeh. Nek kumbalane iya benek kene iki. Lah iya ben kono tapi aja nembus ngono kuwi. Iki sing tanku aja iki. Iki helmku to iki. Heeh. Kumbalanku tak gone ngetan. Iki pirangku anyar-anyar iki. Hah? Iki lho pirangku anyar-anyar iki. Hmm. Nang kuwi iki dadi kono kok dijupuk wong nyurek ya. Gak. Semangat iki, Bu Yan. Gak resik-resik. Meno Ibu, lek resik-resik. Lah kok malah range wangi. Lah iki kak dadi kameramen iki malian iki, Bos. Artis sapa iki? Artisnya Mas Angga lo Ibu lho iki. Bah. Langsung mari bola sikilku. Aku mari Duduk mau. berman bakso mau jare. Oh, apa gara-gara luwe mau dingklang. Kilo Mas Angga resik-resik lho. Canda karo Ibu ae. Sik tak surpene sik Bu. Lempere digawe ra apa no. Tak surpene sik. Wah, ya mending Mas Angga. Matur suwun lho Mas Angga ya Mas Angga. Wis bersih. Sampeyan nyapu to, Le? Ngantuk le sian. Nggih. Tabuk sik ndang. Yo, Wah, iki. enak njaluk matur suwun tok bola. Timbalane engko tunggal tak go wasolanku. Piye, Bola? Penak matur suwun tok. Copo wi? Ya mending no. Kowe kerja sama aku mek matur suwun bola. Iya. Loh, ngene amalmu ndak tenan no, Ga? Alah, amalku sakake kok. Akeh we ngamal ngene iki malahan. Mek mal. Iki langsung oh iya ding ra oleh dibuat ya. Aja ora oleh enggak oleh enggak. Lah, Esuk. ngarep ora oleh mburi mosok oleh pas. Ora oleh. Ora oleh. Wae ini. Sik. Kayak gitu. Iki. Oke, bola. Oke, Bola. Iku digo wasul engko, Ga. Iki sesuk kena didadak iki. Terus ngene lawang ngono iso. Oh iya areng wae kancingan iki lho ya. Kira kancingane kok. Kok dileboni wong ora enak apa-apane jane tapi dileboni wong. Iki buka-buka go ngetan Bola. Teman-teman. Aduh antong ngene iki. Iki kabeh Golek mengkoke iki lho nang iki kok.
Hah? Kok nyoba lho, Bu. Ya mengkok nggih apa piye to? Iki apa? Iki nyapa wi enggak? Wis penting yo iki yang regane aku lagi. Hah? Ngene iki murah iki. Tapi aku gelis iki. 50.000 wae. 100. Tahu-tahu tak besti lho. Udah ya. Sudah sempat iki ya, Bos. Seperti nanti, Bos. Serbetnya, Bos. Di Serbetnya ndak ada loh, Bos. masa kan koyo ngene iki, Bos, jamuran ngono kuwi. Kok dirsihin mayetan ya, Bos? Enggak apa. Wis bola. Iki omah sing tak ki ngonten maune kae bola. Iki iki biyen kae. Wah. Nek kene yo alah. Enggak iso ngomong aku isan. Ayo udah kaya lah. Iya dong nyangga. Ya tadi itu. Dengan udah pusing yang beli lagi tok. Yo alah. Cak nilai. Adikku kena didelok mbrebes bola. Tenan. Tapi ya jangan bersedih. Enggak boleh. Enggak boleh. Lanang. Peragangan mesti bola. Kan mesti ya. Engko lek digolek liya ya omong iki talanang iki lenjeh, ora golek liya iki kok Rapayu. ora payu. Beh. Alah. Alah. Ya. Wes mending bola. Wah. Mas Angga Bu Inter gampang satset modele. Wah. Kayak lu kok mek matur suwun tok ngono ya. Opo ki? Ngamal ga ngamal. Lama aku wis tak lumpene nek telung kebok. Neh, ora mundak ngamal. Wis to karo ibu kabeh dhuwur ae. Gas sibuk apa ya? Wis gas e. Gas. Ya tadi, Bos. Ada iki. Wah, kerdusnya to? Heeh. Kerdusnya silang no, Cok. Kok gampang ilang. Cok. Ini kan Iki ada anu lho Bu iki gemetan ra iki. buruan Ada uyah apa ngono iki. Opo kok. Besok neh. Iki lho teh. Ayo tak duwi bola. Teh. Semangat. Nyake padane. Ya nek botol sing anu ya. Hah? Botol. Iki digongetan Bu sing iki ya. Heeh sing iki wis sering. Iki lho wah ya tuku petang puluh pira ngono e. Asli watu kok. Aku mek mengkoke lho kok ora nek genes to. Ini Endi? barang jago kan. Apa teh iki? Iki opo? Oh. Anu ga. Ah dibuang ya gawi. Bola malah. Wah, itu. Ora terus kene dikrukuk. Dikrukup iki ya, engko ya. Iki. Oh, bola gua ya, Bu. Bola. Mungkin nek nggih opo-opo. Oh, juga. Tuh, ora oleh gua. ora usah kene. Ora gelem digubak to. Balik neh bola. Ora gelem bre pengen nawar kancane. Bola aja niki. Endi? Wih. Oh iya. Heeh. Pengen nawar kancane enggak lahir gua digua kabeh gelem iku paling. Melas ladinge enggak. Ya ladi. Nyapang tok mbrebes. Yo, malah. Bengkuni. Kuwi legend lho Ibu, meneng-meneng oh. Lawas iki. Ya bola. Sing butuh helm fog iki bola. Yu. Helm hiu. 500 nego. Weh urung promosi kayu lho. Yu. Bengi apa? Tidak kayune. Wih usok-usok blandar-blandar wi. Malah titik dite wi. Iki gantenge. Jangan lupa apa Le? Le, Ayas-ayasan. Cindra. Cek ayah saya sen wis ae Le.
Hah? Ono lagi. Mas resik kabeh. Kayak gembalane kok tak nganu kok. Tak gongetan kok. Sing tanganku. Aja nek Via kene kono kuwi engko lek jasin kok. Ben kok. Tapi nganu Bu, waras ndak ora lho. Iki ora sing ora waras iki dikek ning nganu ae. Apa paras karo ora lho piye apa kuwi? Lalu ngajlantar ngene arep nggih kene sing waras lho. Oh lengo jantre apa? Glantah nek waras nek ora barang ya. Pas lho. Sip. Bisa apalane ngene lho bolo. Bisa iki. Nggih. Tenan aku ora ampusi bolo. Wi jenate mbokku ngono bolo. Ora sing anyar. Bisa ngendi iki? Gongetan ya, Bu. Tunggale urung bisa ya. Itu iki. Digongetan apa piye? Ngono. Heeh. Si besti mesti enek sing dhisik cilikane kenekne terus kenek-kenek niki. Oh, ben nganu to. Ben klimis. Oh, Iki aku nguni bolongane bathuke dibutak. Rarono di lidah buaya bola dhisik iki. Boleh ra di lidah buaya sampe di wong teh ono patenan paling aku. Napa? Kan duwe rambut. Kaya mungkin Keling. Ya lampu ana wae. Kowe tapi pantes gundul enggak tak pikir tenan. Wah, gundul kan patung. Ya. Ora. Gundul lho enggak we. Wah, Piye klemes, Gong? wis, Ya jaman ban. wis. Tenan Kinclong ae. Bolo. Glowing lho wisan lah rambutmu. Wow. Tenan ora mesti sing kuwi. Bisa ngene panas sesuk. Kiwak mah, Bol. Hah? Lah ya biar gongetan wi tak pilih enggak wisan wi. Iki ben nek wis wir ketawi bayi tak lah wi tak pilih wi. Kah kare aku kuwi. Ora perlu kopi kae. Hah? Tak iki aku. Iki ora mesti kopi lho sarungmu. Apa? Kasure tekno sing enggak harus bisa. Ya. Kuwi ya. Wi dek sapa wi? Iki ya. Dek sapa wi? Yo bene to. Wi dek Mbak Nawang sama iki. Turun. Ndi, Bu? Oh, iki gombaran kok. Aku ya wis nggih nganu. Nggih ngru kopi. Iki apa kuwi iki Halo. pawon. YouTube apa jenenge? Iki lho jenenge. Baik kita. Kasure dilempet bolo. Kasur Di sandekne. Ora dilempet. Oh sandekne wi. Di sandekne aku dikrek jenenge ngono. Kali iki. Selimute dilempet semune ngajak anu. Tangga wis lupa apa? Bungek. Ngerti kanca? Ya. Ora dinggone apa nek sasi gung enek ya? Ndi? Oh. Gung enek tapi menek. Jong. Lagune apa bola? Magne? Heeh. Luka hati luka diri jadi. Wah. Kene iki bulanane nduk kowe iki. Nggih. Kelingan ora sing kuwi di keimpong. Ki. Kipasnya kena yan wih. Kipas. Enggak kamu. Lah kenapa? Kenapa? Cek bola. Iki nang keboye gombaran ta. Gombalan iki gombalan kamu. Wakai masa yuk gombalan sakmene mbehane mendina ya dingge kan kabeh ngene. Iki panganane dhewe mak ta. Panganan apa? Sik paling. Lah. Endi, Bu? Endi? Kuwi lho. Mbah. Piye? Mbah enak paling lebih lek wi. Aja warsa ora didelokno. Papu anyar kamu ta. Satuku. Gowo.
Nyapu sendiri. Lah bojone nyanyi ta, Mas? Kok nyapu dhewe iki? Nggih, Mas, iki, Mas. Kok tas Mas iku. Sing sabar ya, Bolo. Lemah teles. Gusti ya Allah sing bales. Lho, papa ngene iki papa. Napa ne? Omahmu koyo ngene lho. Napa? Oh, dina anak kula ngene piye. Bu apa wi? Mbok menawa enak duit. Wah, bisa mencolot-mencolot juga enak duite. Bu. Kah. Bola sik kene bola. Ndi Bolo? Walah. Atine nek jamu. Beh. Iki apa sing kok Kini tinggal kenangan. Tinggal aku sendiri. Hanya berteman dengan sepi. Menanti diriku kembali. Bunge iso. Wis sapu wi pemone kurang dawa titik ora iso ya wi. Lan bestidan wi, Bolo. Opo? Beh. Wis tambahi 10 meter ngas ngono aja. Nomare nek bantal njipuk bantal sitol peluru no gawa ngetan. Bantale mek kuwi kayak bekilarmu. Iki tok nesuk juga nek sama video. Ayo, bola sini bola. Oke, kene. Aku mangan orang jaluk kowe. Ngopen uripku dhewe. Lah kuwi nganu gitarmu ijene kene. Akeh gitare kene. Gitar tok, Bolo. Ya. Endi, Bu? Apa to? Gitare. Oh, iki lho, Bolo. Legend wi. Wah. Banyak Bolo iki. Asap pilne. Sesitoki tanam besi ra wian. Ngene tanam besi ra. Gitar tua iku bola. Ya yo apa? Aja lho enggak urung wayahe lho. Yo. Ora oleh. Ora oleh ngono iki. Wah. Si enek lho yan. Nemaku ya nemu, ning ngene ya nemu. Nemaku loro, ning ngene loro. Lah sing suwek jek enek to kae, Bol. Sing suwek nyandi? Sing gombah-ombah aku mbek jenderan kali kae. Kuwi. Ndi? Wis dibedal wi. Wis. Go pisan apa? Go sesuk. Apik ora sepatu niku mergo 5 ae. Sorry ya. Sepatu mahal. Kae wedange diombe sik kae. Wih, Oh, teh bola. oh teh diombe sik. Oke. Loh, ombe tenak dompe ta? Repot-repot dadi kene teh kancane. Lah, cah candak. Nah to. Gini sik bola. Bengi kan enggak oleh ngetokne ngono gitu Bolo. Kene pampese nduk iso didhewekne. Heeh. Dipendem. Wis sik ya. Panci ora sik bola. Ndi? Opo iki? Oh iya kelap paung. Kipas sing golongan iki kena ora ta? Kenek. Hah? Kira kena ora kipas e? Kenek. Nek cilike, Bu. Nah, Nek. tembak ya kan. Bu.
Aja gawe kuwi bolo. Masa gawe kuwi? Weh, kayak sapune lho. Kurang dawa titik. Pas sih. Oh, sing kuwi ta ada mbak kayak iki. Enggak kena isan. Sing sitok kan yang dia kasih. Nek loro. Si bola. Lumayan bola. Si. Ini bola, kamar bola. Sing iki dikan pisan wi. Disik iki pisan. Sesuk iki. Sing iki. Sesukno. Iki. Sepil. Lumayan bola. Sepil. Kan ini kono kae. Iki tenan bola. Wah iki mok nggih kuda-kuda ping pira bola isan? Saplok anyar ping pira? Kuda-kuda ya. Heeh. Saplok. Iki to iki anyar to? Heeh. Mok nggih kuda-kuda enek 500. 500 kuda-kuda. Heeh. Ya kurang luwih lah. Kuwi? Selama pirang sasi wi? Aku aja ngomongin kuwi bola aku ya. Pira ping pira jan 500. Ngomongin kuwi ta? Lho. Ya ora keder-keder sih anu, sik kelingan ngono ya gitu kan. Keder-kederan biyen bola. Oh, keder masuk ngono. Kuwi lha ya wis ngolehne ping pira jan? Kuda-kudane 500. Kuwi gaya apa ae bola? Gaya helikopter. Heeh. Gaya kapal pesiar. Kodok. Kodok bangkok. Kodok bangkok barang, heeh. Terus manuk nganu. Tulang. Tulang tulung. Heeh. Terus apa neh? Sing paling mau dembeni. Sing paling dembeni. Heeh. Kayak helikopter aku iki tak dembeni iki. Wah, iso muter-muter. Iso muter-muter ngene helikopter. Terus. Oh, enak helikopter iki lho. Ini iki pas yo. Kuwi yo iso imbo ping pira sapa ngibo lho ngene. Kuda-kuda e. Kuda-kudane? Heeh, imbo ping pira? Ora mesti. Karek nari awake. Lho awake fit ora. Sing kebanyakan. Ping pira? Kebanyakan paling yo isu bengi apa bengi isuk apa awan? Paling yo ping 5 ora ping 6. Sedina wi? Sedina. Lah iya jalon. Ora fit. Ora fit yo wis pisan. Layak bola yo jualan. Beh. Kayak ngono kuwi bola pes tenan. Sakit. Piye sakit. Sakit hatiku. Sakit. Masih bola iki. Wis semuanya bersih semua. Tunggali sesuk bola. Wis besok malih. Sekarang waktunya pulang di rumah. Oke bola. Wis Bu, Iki mau ombe apa mau digawak gak teh sidone? Lah. Pita Bu, wis gak teh bareng. Digene teh ra gelem bola. Wis bola oke. Aku akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasportnya tak geder-geder masuk.